L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Kanggo bantu masyarakat songko kepanjiran ono taira brukopondo, Bapak Presiden Santoki jumenengake National Crisis Team ono rapat ora kanggo umum ono tanggal 13 Mei sing wis kepungkur ono Kementerian Buitenlandse Saken, Internasionale Business and Internasionale Samenwerking. Minggu sing wis kepungkur, Bapak Presiden keliling taira-taira sing kepanjiran ono brukopondo lan wis duweni atur pikiran karo penduduk ono ing kono. Kanggo parepatan biasane angka 43 dening pemimpin-pemimpin karikom lan pemimpin-pemimpin negara ono ing Suriname wis ono komisi persiapan dening sekretariat karikom ono tanggal 13 Mei sing wis kepungkur diajak keliling ono Hotel Torarica. Dr. Tris Am Kramer, staf chef songko biro sekretaris general, leko banget marang anggone diajak keliling kanggo macem-macem sing bapar ake ono endi bakal ono presentasi lan para patam sing bakal dikanggo ake. Kabupati Ricardo Bola, songko Kabupaten Paramaribo Lor Wetam, terusan nyambut gawe kanggo kesalahan-kesalahan ono ing wilayah, kanggo bantuan songko preman-preman, lan rakyat, lan bunga banget kanggo bantuan. Kabupati Bola, anggone matur, kulo lan tim kulo nyobo kanggo kesalahan-kesalahan, ditandangi luwe apik lan cepet. L'espetiori Disna granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname.